spesial kanggo Ayah Deno, Bunda Deno bekas Deno sing duwe 925, Mimi Haji Carini sing Denok Jinse, Kang Kaji Udin calon Uwu Taman Sari, kanggo Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul sing duwe putu loro, Mamai Sobi, Mimi Elis sedulur sing Cipedang Kanan, kanggo Kang Dokter Ludik di Mas Dokter Ludik iringan sareng Mas Bos Kusene Kedhi lagi Bunda Dede Wahi, dudu lagi pengen mangan serba enak, taksi dudu lagi pengen nyandang barang abang, sun lagi kepikat tresna karo sewiji pemuda sirna raga kula rela kanggo bapakku karbo kuwune wong junti nyuwun sareng ibu kuwune Kedhi kerang raman gerung roman pribasane bayangane kaya kegatonen bae wong ganteng sapa arane sejagat langkapan tare Arjuna lambang wayange masih disenggol kanggo bapakku karmo sareng ibuku Kedhi terus apa maning ja Ibu? kanggo Kang Dokter Ludi si nyanding ning iringan Mas Dokter Ludi Ayah Denok, Bunda Denok bekas tuan rumah kanggo Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul sayang sing duwe putu loro kanggo Nok Lihana sing ana ning Hongkong, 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 atur kesuwun sapu jogan wong demen rangsak leseden buktur tengah sawah wong demen pengen ketungkon kadang nangis sun ketun kerang raman gerung roman pribasane bayangane kaya kekatonen bae wong ganteng sapa arane sejagat langkapan tare Arjuna lambang wayange masih dibingkis kanggo Mamai Sopi, Mimi Elis sedulur sing Cipedang Kanem kanggo Mimi Haji Carini sing Denok Jinse, Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul sing duwe putu loro Ayah Deno, Bunda Deno, Bunda Dede Wahid
sing duwe ketoprak super leko sareng Mas Ego neketing bos proyek Ayai Adnan Mamai Alvin kanggo Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari kanggo Nok Liana sing duwe Hongkong Nok Liana sayang sing duwe Hongkong